Oke ditindaki, iya. Ming sayang iki saiki nek di WA iki kok ora terus bales. Karang ya sibuk kok, heeh. Ora apa-apa sing baku wektu dina iki iso sowan ana ngersane adiku lanang penyanyi Dik Bejo Slamet utawa Dik Kijuk. Uyung-uyung nyengkuyung melu mahargiya ya, Pak. Yo, iki aku karo kowe gurung minangkani panyuwunan layange diwaca mengko sadurunge ngaturke panyuwunan lagon-lagon diaturake gandeng isor kono kuwi TPA. Papan kanggo pamulangan bocah tumuju marang agama suci tegese sinau maca kitab Taman Pendidikan Al-Qur'an. Oh iya, mulane aku karo kowe ngaturke tembangan sing nuansane nuansa agama. Oh iya. Diaturake sithik sadurunge aku lawan kowe sing werna-werna. Ngaturke apa? Gandeng TPA-ne Nurul Huda aku lawan kowe ngaturke pisungsung lelagon kunci surga Miftahul Jannah. Monggo dados. La ilaha illallah Miftahul Jannah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kuncine sadar. La ilaha
luar biasa, tepuk tangan. Jan matur nuwun ya, Mak. Wis pokoke aku lawan kowe sowan mrene iki wis kaya bebasane kaya kebu mulih nyang kandange. Sebabe apa, Mak? Sebabe kene iki nggon brayate dhewe kok. Iki wiwit kene iki tekan pengisor kono ki dudu wong liya kabeh lek-lekne kabeh adi-adine kabeh. Mula nang kene iki mbok ya upama aku ki kurang ngombe ngono aku njipuk dhewe. Iya. Mangan barang ora semang nunggu ditawani, wis teko tanduk dhewe. Oh iya. Mula kanca-kancaku mau nang kene aku ya wis omong karo adikku, penyanyi Dik Bejo, Dik, kanca-kanca kula niku akeh, mongko drembo-drembo kabeh aku. Le nyembadani ora kira-kira no. Wah, pokoke kanca-kanca kaya disubya-subya. Le dahar ngenak-nakke tenan. Jikuk lawuh tumpangi sego, dhuwur sego tumpangi lawuh. Isih tumpangi lawuh meneh. Ora apa-apa, pokoke watone niate sedekawan kok. Wilujengan, Mak. Nah, iki aku lho kowe oke lho, Mak. Iki sing jenengane sing do sowan mrene, do ngarep-arep karo penyanyi Mbak Elisa Orcaros Alaso lan panjenengane Mbak Anting Lambangsih. Lah iya. Nek aku iki gumun kok mbasan kowe iki ketekan Mbak Elisa karo Mbak Anting kok saiki salin sloga. Salin sloga piye? Waduh, brengose ditata rajin. Biasane ora tau ngono. Ane ngarep dicukur rajin kae brengose wong sirahe kaya ngene. Ayo wis ora kacek. Wasem ora. Kuwi mbok ora mirangake karo bapak to ora. Kaya ngene iki wis menciptakan, menelurkan anak-anak penerus bangsa kandhane ora. Oh iya. Yo saiki aku lho kowe ngaturi marang panjenengane Mbak Elisa Orcaros ya Pak ya karo tombo kangen wis suwe banget ora nate kepethuk wis ora tau sak panggung karo Mbak Elisa iki kelakon sepanggung wah iki janjimu aku karo kowe ketemu Mbak Elisa ki anjur eling jaman semono lho aku lho kowe iki gulung buming gamelane jeh blek kabeh kae bareng karo Mbak Elisa terus saya laris lho lumpuk tuku gamelan saiki iso merjana kaya ngene wae do dicacat kok kowe iki ora amen yoga-yoga nganti kaya do di gamelan yoga-yoga ming nabuh iya ya coba saiki Mbak Elisa diaturi jumeneng dihormati kanthi lagu kesayangane Mbak Elisa mawar gunting menggoco dados Oke, bareng Mbak, bareng. Oke, nggak apa-apa, bareng. Yeah.
sing Sembah nuwun Mbak Anting lenggah dulu. Ya oke.